tulisane marai iki ya. Iya. Piye, Dok? Nggih. Wes. Apa tau tulisannya Pandora apa tau? Wes puteran. Ya tak gak terus. Cedak, Dok. Oh, Dok. Lah. Napa, Mas? Madonna. Oh, Madonna, Dok. Madonna. Tiba walah. Iya. Kok tak nembane sok garis Iya ya. Kok itu tulisanmu Mas? Berarti kon sane sing gede kuwi. Jen iki sakderenge acarane napa nggih Pak Dalam? Dalam? Acarane napa iki? Dalam iki lho. Dalam rangka napa? Iki dalam rangka bersih dukuh. Bersih dukuh. Dusun nggih. Desa dukuh napa? Dusun Karangsono. Desa Karangsono. Nggih, Desa Karangsono. Jenengan dongakne napa Pak? Nggih, dongane kula niku warga masyarakat pundi niki? Karangsono mugi rakyat waras, rahayu wijeng, seger waras. Amin. Amin. Nah, amine mboten enten to. Amin. Amin. Jenengan dongakne napa Pak sih? Kula wis sore kena Wis. Pokoknya donga aku nek oke malah gak mandi. Iya Cah, garap Cah. Nggih, monggo. Kangening ati. Ayo sing joget monggo. Wong ayu papujanku ati susah mongkangan ciatmu ayo lagi wanita anti aku tetap menunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sliramu kan iso nambani Hai. Ini Pak Lurah kok ora kersa nyanyi. Lah niku apa? Oh niki. Nggih. Oh mangke kula kira mriki nggih, Pak. Mangke kula kira nek mboten purun. Nek dikira duwe ku duka. Kalih buke anu duit kalih ibu. Lurah. Lurah niku pun. Golekno. Sing ndi? Lake. Lah ning Nang dalem. Nang dalem. Aja sama Oh
kowe